Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh Fadilatil Habib Utsman Barokwan sedaya ingkang kita takzimi, kita suwuni pendonga pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, sami ugi saking sipil TNI Polri sedaya ingkang minulya, Ibu Tinem Sagotrah keluarga agung kabiyantu panitia ugi tim keamanan sedayanipun sahabat-sahabat Banser ingkang sangat kita tresnani, hadirin hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik sedaya jamaah, mugi-mugi pinaringan panjang yuswa sehat wa afiyah fi taatillah, gesangipun saya barokah, islamipun saya mantep, imanipun saya kiat, akhlakipun saya mulya, takwanipun saya sempurna, ibadahipun saya istiqomah. Amugi sedaya pinaringan selamat bekja mulya bahagia donya akhirat. Kathah sanget nikmat-nikmat peparingipun Gusti Allah. Fadil Habib, fadil. Kathah sanget nikmat-nikmat peparingipun Allah ingkang sampun kita tampi. Sak mboten-mbotene kula panjenengan sampun nampi 7 macam nikmat, nanging kula panjenengan kadang-kadang mboten ngrumaosi bilih sampun nampi nikmat-nikmat menika. Kenging punapa amargi kula panjenengan niki sok-sok radi pekok viral ke lho niki sing ceramah ya lho nggih, dalam hal ini ngaku gak ngaku kita itu sering PEKOK dibaca, sampun pinaringan 7 macam kenikmatan, tapi kita sering melupakan, kita sering tidak menyadari. Maka malam ini sesuai dengan acaranya syukuran, saya hanya ingin mengajak panjenengan semua untuk menyadari kembali 7 macam nikmat yang sudah diberikan Allah kepada kita, dan kita jadikan modal untuk bisa menyempurnakan agar menjadi 10. Karena kalau hanya 7 itu cuma di dunia saja, maka harus kita sempurnakan menjadi 10. Artinya tugas kita para jamaah menjadikan 7 macam nikmat pemberian Allah yang sudah kita dapat sebagai bekal untuk menggapai 3 nikmat penyempurnanya supaya jumlahnya jadi 10. Niki cocok kalian tembang Jawi yosonipun para wali, panjenengan sampun sami apal, sakmangken dipopulerkan kembali oleh grup-grup sholawat, judule Lir-lir. Niku tembang Jawi karya para wali. Nun sewu kula aturake amargi ingkang rawuh wonten majelis menika ketingalipun mayoritas piantun Jawi. Leres napa mboten? Nggih, ketingal burek-burek.
Sami kalih sing ceramah ya burek. Duh, tembang lir-lir niku rak dipungkasi ngangge kalimat do surao surak hore. Ini filosofinya, hidup kita kedah dipungkasi ngangge surak hore. Aja mengawe-awe kaya sing tangane ngene-ngene tendron. Ayu katrok. Tembang lir-lir niku rak dipungkasi ngangge kalimat do surao surak hore. Artinya apa? Hidup kita harus diakhiri dengan surak hore. Ojo meng awe-awe. Surak hore itu simbol gembira bahagia. Yen awe-awe simbol menderita. Surak hore niku tepuk tangan. Yen awe-awe bertepuk sebelah tangan. Awe-awe rak ming sebelah tangan. Benten kalih surak hore niku tepuk tangan, simbol gembira bahagia. Kalau awe-awe bertepuk sebelah tangan, simbol sengsara menderita. Kita hidup ini harus surak hore. Namanya surak hore itu tepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Berarti kedua tangan kita beradu sehingga 10 jari ketemu. Makanya tadi saya sampaikan nikmat 7 disempurnakan jadi 10. 10 jari ketemu ketika surak hore, ketika bertepuk tangan. Mila adabipun tiyang donga itu kedua tangan menengadah dan 10 jari semuanya dihadapkan ke atas. Ngeten niku wong donga. Kedua tangan menengadah, bahasa Inggrisnya the ngatong. Berarti 10 jari semuanya menghadap ke atas, nyenyuwun dateng ngarsanipun Gusti Allah. Soalnya kadang wonten tiyang donga niku meng nyuding nganggo driji setunggal. Robbana ngene. Nah, sekarang apa 7 macam nikmat yang sudah kita dapat? Kemudian apa tugas kita untuk bisa menyempurnakan agar menjadi 10? Allahumma sholli ala Muhammad. Niki mawon ingkang badhe kula aturake, kula nggih ming baleni mawon napa ingkang biasane kula ceramahke dhateng para jamaah. 7 macam nikmat yang sudah kita dapat, yang kita sering lupa. 1 sandang, 2 pangan, 3 kendaraan, papan, nggih. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan. Lho sedaya berakhir dengan an cacahe 7 niki ora gampang, mulane yo angel. 1 sandang, 2 pangan, 3 papan, 4 kendaraan, 5 anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Cobi kita uraikan satu persatu. Pertama, sandang. Sakmenika mboten wonten tiyang kangelan nyandang. Yen piyantun sien wong biyen kathah mboten saged nyandang niku. Gek pakaiane welik-elik. Sekarang nggak ada orang yang pakaiannya jelek. Apik-apik sedaya. Niki sing rawuh ten mriki mboten wonten sing pakaiane awon. Langkung-langkung ibu-ibu. Ana model anyar tuku, ana model anyar tuku, ana model anyar tuku.
Dan sekarang untuk beli baju ndak harus capek-capek ke pasar, ndak harus pergi ke toko, bisa sambil duduk manis di rumah. Online, COD, seminggu sekali bahkan kadang seminggu 2 kali bisa beli baju baru. Nggih napa nggih? Yen wong biyen tuku klambi anyar setahun sepisan ngenteni bodho. Kuwi wae klambine welik, kaine trilin. Gek kaku, bodho seminggu ya nganggo klambi kuwi. Kotor ki ora diumbah, ming diucek. Dikipatke tanpa dipeme, teles-teles digawe, engko kanginan garing-garing dhewe. Tesih ngalami Bu ngoten niku? Berarti wis tuwek. Lha wong sakniki ibu-ibu niku wong siji wae lho. Kerudunge jilbabe niku 10 ping 12. Nggih napa mboten? Wong wadon ki sedina metu teko omah ping 4 ya ganti klambi ping, ganti jilbab ping, ganti sandal ping, ganti tas ping, ganti BH ping. Lare sakniki niku Bu, sekolah ya, tas suwek sithik wis moh gawe. Sepatu bedah sithik wis moh gawe. Amoh sithik wis moh gawe. Lek panjenengan biyen sekolah ten SD niku 6 tahun nggih ming ditumbaske sepatu sepisan kuwi. Lek iki diwet-wet nganti tekan kelas 6. Gek sikile ndek sepatune dawa kaya Donald bebek. Diganjeli gombal. Ditukokke klambi niku mesti kegeden. Nggih napa mboten? Wis sandang niki pun turah-turah. Pangan sakniki mboten wonten tiyang kaliren, mboten wonten tiyang kok kangelan mangan niku sakniki mboten wonten. Biyen kathah wangel mangan niku. Ngapunten, biyen saged dahar enak niku ngenteni slametan. Nggih napa nggih? Kowe mangan sego putih lawuh daging yen ora slametan ora kelakon. Ya mangan lawuhe dadar telur goreng niku ngenteni ndok kopyor. Duwe pitik anggrem ngono ku dienteni netese. Kaya ana sing ora netes kopyor kae dipundhut terus diinceng nyang srengenge kae diotok-otok-otok-otok kok isih apik didadar. Gek diambak-ambakke telure siji tepunge 2 kilo. Geleng goreng tipis diirisi cilik-cilik wong sak jero omah wong 10 dibagi dadi 10. Lho sakniki lho panjenengan meh dahar menu napa mawon, kuliner model napa mawon kelakon. Pangapunten, biyen kathah tiyang sakit mergi kirang dahar. Sakniki akeh wong lara merga kokean. Sapa ngomong badok no? Hati-hati lek ngomong ku viral. Lha nek ten Jawa Timur biasa, badok nguntal. Halo? Halo? Loh, biyen kathah tiyang sakit mergi kirang dahar. Mula kalih doktere didhawuhi mangano sing akeh. Mangan kuwi tamba. Dipangani akeh ya waras wong pancen penyakite mergo kurang mangan. Saniki tiyang sakit niku gara-garane kokean mangan enak, kokean gizi, kokean nutrisi, kokean vitamin. Ngapunten ngapunten. Piantun niki napa desane? Taman Martani. Nggih piantun Taman Martani niku sakniki yen entuk bantuan Raskin do mboten purun dahar. Ning berase diterima didol ijotke beras sing anyar. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, aku ngerti iki wonge teko iki. Pokoke wonge lemu. Nah iki wonge guyu ambek dada-dada. Halo? Halo? Panjenengan saya kemutan to Bu, biyen sekolah niku arep mangkat sekolah, ora nganggo sarapan, ora nganggo mangan, pancen ora masak kok ibune. Nggih mboten?
Ning nyatane ya kuat tok. Mulih sekolah ki ya weteng luwe. Iki kira-kira ibune ning omah urung masak utawa masak urung mateng, akhire menek wet asem. Diunduh dikremusi kecut-kecut kae, mampir kebon tebu, dipotesi, disesepi, sing penting ora konangan. Lho, sing wonge mbiyen tukang nyolongi tebu saiki dadi tentara wonge. Dadi babinsa kuwi. Halo? Lho sakniki Masya Allah semua menu keturutan. Nomor 3 papan. Papane pun sae-sae. Pundi to? Piantun Taman Martani ingkang dalemipun awon. Sakmenika pun boten wonten. Yen wonten griya awon entuk program bedah rumah. Nggih mboten? Wong biyen omahe welik-elik, bolong-bolong. Nggih. Yen musim penghujan do becek, wong bocor kabeh. Yen musim kemarau berdebu, nganti dinggo omah undur-undur. Kemutan mboten? Wah, undur-undur ki omahe jan apik kaya sumur kae. Keleng golek undur-undur disebuli. Engko undur-undure kena dipundhut terus dicancang benang nggo mancing kancane. Wis saniki jenengan pados undur-undur kangelan tonan, omah pun do keramikan pun do marmeran pun do cor-coran. Nek omahe wong biyen welik teko gebyok teko pring gek bolong kabeh, kena angin wuwuk-wuwuk dereng wonten kipas angin napa melih AC. Biyen namung AB angin brobos niku. Gek turune mboten ngangge kok spring bed, kasur mawon mboten gadah. Turune nggih ngangge galar. Gerek mapan turu kadang gegere kecepet galar kecantol paku. Yen ora ngono nganggo kloso saka godhong pandan kae akeh tinggine. Dadi ngisor akeh tinggine, dhuwur akeh nyamuke. Turu niku karo senam. Ngisor kukur-kukur, dhuwur teblek-teblek ngono kae. Ya Allah, tangi turu sentir kok rusuh kabeh kena sentir. Tesih menangi to, Bu? Saniki omahe wis apik, turune spring bed mentul-mentul mendut-mendut tanek. Isuk tangi turu ilere 2 ember. Sandang pangan. Ayo to nyaut sayang. Sandang pangan papan. Wong sakniki niku wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget. Lho, ora gampang lho nggih kata-kata ngene iki. Nomor 4 kendaraane wis canggih-canggih. Wong sakniki mlakune do cepet. Wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Sakniki jarang tiang ten pundi-pundi kok jalan kaki. Kendaraan cepet-cepet. Sien rumiyin tindak haji niku butuh waktu 6 bulan. Setengah tahun pulang pergi nitih kapal laut. Sakniki perjalanan Indonesia dugi Saudi Arabia cukup 9 jam. Pesawat weng niki pun badhe diprogram ndak sampai 9 jam, 4 jam mangke sekedap meleh. Makin cepet. Halo? Loh. Dulu sak panewon iki sing ndek mobil kena dihitung, yen ora juragan tuan tanah wong sugih ora ndek mobil. Saniki jenengan kok sak panewon. Yang ngitung mobile wong sak desa Taman Martani wae wis kangelan saking okehe mobil. Langkung-langkung sepeda motor, saben irung pun gadah. Sak njero omah kadang sepeda motore 5-6 nggih napa nggih? Lembien wong sak kampung sak desa sing duwe sepeda motor paling mung 1-2. Mula yen ana sepeda motor kok mlebu desa kae dioyak terus diambuti pete. Heeh, Bojonegoro ya asli. Sing ceramah ki iso cerita mergo ya ngalami. Sandang, pangan, papan, kendaraan, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Nomor 5
anggaran, duite okeh-okeh nganti dompete kebek. Dadi wis iso nyandang rapet, mangan wareg turu anget, mlakune cepet, dompete kebek. Lho, ngerangkai kata-kata ngene iki ora gampang. Wong Taman Martani niku pundi sing mboten gadah duit sakniki pengen ngertos kula. Nah, sing ngomong kula ki kere tenan. Jenengan ki ora kok mboten gadah, rumangsa kurang. Ya biyen kata lho tiyang mboten gadah duit tenan kuwi. Lek sakniki kula mboten pitados kok. Ana wong kok nganti ra ndek duit babar pisan niku. Sakniki niku duwite wis akeh-akeh ning kurang akeh. Mergo tamak, mergo serakah, mergo rakus, kurang pinter syukur. Allahumma sholli ala Muhammad. Kersane mboten dangu-dangu, kula badhe pindah Gunung Kidul soalnya. Lho wong ngaji lagi 10 menit kok sarung. Kula diundang mriki niku ken ngaji mboten ken dodolan sarung. Ini jamaah harus paham. Jenengan sih mboten derek di rujak karo netizen. Kene iki wis ket mulai mbiyen diilok-ilokke, tapi kula kan mboten gatekke, saya tidak mengereken. Kaya ngeten niki sing mboten remen ningali potongan ceramah kula sing ten TikTok kan selalu FYP. Kalih lare-lare alit gek kula bagi-bagi sarung, kula interaksi sama anak-anak. Lho niku nek sing netizen mboten remen ceramah model apa? Ngaji kok kayak gitu, nggak ada ilmunya, macem-macem. Lah mereka nggak nonton video fullnya sih. Padahal saya interaksi dengan jamaah, utamanya anak-anak, itu kalau ngaji minimal sudah 1 jam lewat. Kalau belum 1 jam ya ndak. Wong intinya ngaji kok. Lah kenapa saya kasih selingan seperti itu? Biar tidak membosankan, biar tidak monoton, kemudian biar jamaahnya ndak ngantuk. Terus saya juga ngasih semangat kepada anak-anak. Saya pengen menggali talenta, potensi dan bakatnya anak-anak Indonesia. Saya pengen anak-anak Indonesia ini menjadi anak-anak yang tangguh, anak-anak yang hebat, yang kuat mentalnya. Sehingga ketika ada yang tampil anaknya bagus, itu anak-anak yang lain pada pengen dipanggil. Bukan hanya anaknya, ibu-ibu, bapak-bapak sebagai orang tua ketika melihat tampilan yang bagus dari anak-anak, ya Allah aku mudah-mudahan bisa punya anak seperti itu. Ngono to, karepku seperti itulah. Orang yang tidak tahu, dia melihatnya hanya cuplikan video, potongan video itu dianggap ceramahnya mengono-ngono kuwi. Ngono lho Bu. Makanya kalau nek nembe sekedap ngene iki jenengan aja kok terus sareng kowe pengen viral. Es teh ngono kuwi. Halo? Dilanjut? Oke, sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran. Yang keenam, keselamatan, karire selamet. Leh tandang gawe, leh kerja diparingi selamet. Mriki rak mboten wonten sing ditangkep KPK to nggih? Arep meriksa apamu KPK mrene. Mula kepenak panjenengan niku diparingi selamet nikmat alhamdulillah. Kae sing duwe jabatan-jabatan kae kadang uripe ra iso tenang kae, dipecicili terus karo KPK ten pundi-pundi, diawasi, dipantau, kekayaannya diaudit, harus melaporkan harta kekayaannya. Lah nek sampean apa sing arep dilaporke? Umpama KPK mriki arep nyelidiki apamu, ngono lho Bu. Makanya disyukuri. Sing duwe jabatan-jabatan kae rumangsamu terus kepenak, tenang. Kadang ra iso turu. Kepikiran terus, genah sampean iki lho, genah sampean. Najan duwe kreditan urung lunas ya nyantai ae. Wayahe ditagih lunga. Wayahe ditagih lunga. Ngerti iki wonge saiki nganggo jilbab warna ireng. Kapan wayah ditagih alasannya budal pengajian.
pengajian kok gue menghindari utang. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, sakniki jenengan wis nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek, pekerjaane slamet. Wis disyukuri. Ngono Bu. Nggih? Jenengan aman dari gosip. Lho terus sing arep diunggah ning gone medsos menggosipkan dirimu ya tentang apa njajali. Lho kae wong-wong sing kena gosip macem-macem, mboten tenang. Makanya jenengan alhamdulillah disyukuri ngoten lho. Nomor 7 kesehatan awake wewek-wewek nyatane sing rawuh niki seger-seger. Maksudnya segerdu. Lah lemune ngono sehat-sehat alhamdulillah, yakin sing rawuh niki sehat kabeh. Buktine saged rawuh ndugi mriki kanthi melampah piyambak-piyambak, mboten wonten sing diimpus, mboten wonten sing diangkut ambulan, mboten wonten sing dipikul, berarti sehat. Sakniki wong sakniki sehat kok. Mbiyen niku tiyang kathah tiyang lara niku sing korengen, gudiken, cantengen, kutilen, panunen, kadasen, gondongen, cureken. Sakniki wis do sehat-sehat. Mula halo. Sehatnya harus disempurnakan dengan afiat. Kalau digabung namanya sehat wal afiat. Sehat yang tidak dipakai maksiat, itu sehat wal afiat. Sehat yang digunakan menjalankan taat. Karena ada orang yang sehat tapi tidak afiat, tubuhnya sehat, hobinya maksiat, itu namanya sehat yang tidak afiat. Malah sak ngertos kula, orang-orang yang suka maksiat itu rata-rata ya orang-orang yang tubuhnya sehat. Leres napa leres? Cobi, sing gaweane nyolong, gaweane korupsi nika orang-orang yang tubuhnya sakit apa sehat? Sehat tapi tidak afiat. Yang suka mabuk, gaweane mendem, kayak wong-wong sing awake sakit napa sehat? Sehat. Sing tukang ngunek-ngunekke wong, tukang ngrasani, tukang ngomeli bojo niku kata-katae tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge teko. Aku tahu persis. Wonge nganggo kacamata. Ya Allah, ya Allah. Sehat kok hobine maksiat. Niku berarti sehat yang tidak afiat. Nah, alhamdulillah kula panjenengan diparingi sehat, purun ngaji, purun sholawat, purun zikir, purun nyaket dateng Gusti Allah. Lha iki nikmat luar biasa lho Bu. Lah nek tiyang sakit purun nyaket dateng Gusti Allah lumrah. Pancene gering, terus ndonga zikir, ya Allah, ya Allah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wong gering padahal nek waras sak ruwe mripate dilokke, diunek-unekke, ana tangga sugih slametan berkate gepeng ya dilokke. Sembarang barang dilok-lokke, bareng wis gering, astagfirullah, ya Allah, ya Allah, subhanallah, subhanallah. Wonten mboten ngoten niku? Nang lha kuwi klambi coklat kuwi wonge. Lah alhamdulillah kula sampean ki mboten sakit, purun nyaket dateng Gusti, sehat, gelem zikir, gelem sholawat, gelem ngaji, gelem ngibadah. Wah iki nikmat luar biasa. Muga-muga diparingi ibadah sing istiqomah, diparingi sehat wal
afiat. Itu 7 macam nikmat yang kita sering lupa: sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. 7 saja ini tidak cukup, ibu bapak jamaah yang saya hormati rahimakumullah, kalau tidak disempurnakan menjadi 10. Kenapa kok tidak cukup? Sebab 7 nikmat niku namung tendonya mawon. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan, ini tadi kan hanya nikmat di dunia saja. Tidak cukup kalau hanya nikmat dunia, rugi. Wong nikmat donya niku meng mata'ul ghurur kalau bahasanya Quran. Nikmat donya niku fata morgana, nikmat kamuflase, ngapusi, mengkoyo-koyo. Padahal asline urung mesti niku nikmat donya. Koyo-koyo. Mula aja gumunan. Ana wong numpak mobil wapi regane larang, ra usah gumun kae meng koyo-koyo wong sugih padahal rentalan. Kreditane urung lunas. Ngono lho, Bu. Halo. Ana wong wadon kok sregep yasinan, sregep tahlilan, sregep pengajian, pakaiane brukut, kaya-kaya anti nyelatunan, anti ngomelan. Padahal asline yo meng kaya-kaya kok. Ana perawan pakaiane brukut wi kaya-kaya anti pacaran. Pakaiane rapet kaya-kaya anti pacaran padahal urung mesti, kadang kentire ra karuan. Halo? Ana wong teko ning majelis pengajian leh ngingeti penceramahe nganti menteleng, wi kaya-kaya mudeng padahal ora dong. Lho ming kaya-kaya. Ngapunten. Ana wong pinter ceramah, pinter dalil, kuwi kaya-kaya iso nglakoni isi ceramahe, padahal mung ngomong tok ora iso nglakoni. Wonten napa mboten ngoten niku? Wonge teko. Sing pundi wonge? Sapa ngomong nyekeli mic mau? Matur suwun. Lho nggih. Ana wong dadi panitia pengajian, le pinter le narik urunane entuk akeh. Kuwi kaya-kaya ndekne kuwi urun disiki, padahal meng narik tok ora melu urun. Wonten mboten ngoten niku? Wonge teka. Manggone ning isor apa ning panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Aku meneh iki mesti. Lho nikmat donya ki rugi nek meng diburu nikmat donya diuber dioyak-oyak. Wong meng kaya-kaya meng enak kawitane mawon. Saya mburi saya ora enak. Niku nikmat ngapusi, nikmat hakiki, nikmat sejati niku saya suwe saya enak, saya nikmat. Niku benjang ten swarga. Jenengan benjang menawi siyos ten swarga. Siyos kok lambene lecek. Swarga mboten enten lambe lecek. Ayo viralke. Halo? Ora usah mbok viralke, aku wis viralke mbiyen kok. Urung ana HP Android kae, aku wis viral kok. Ngapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Yen nikmat swarga niku nikmat tenanan, saya suwe saya enak. Dahar pisang ten swarga niku cokotan ke-10 jauh lebih nikmat daripada cokotan pertama. Lah nek ten donya semakin ke belakang semakin ora enak. Enake mangan ning donya ya mung sendokan pertama kuwi. Sendokan ketiga, keempat, kelima, ketujuh, ke-15, ke-20, ke-50 blenger nggih napa mboten? Lho ngunjuk ten gene swarga benjang niku tambah nikmat, tambah seger. Lah nek ning donya kan tambah pelempokan, tambah wegah, tambah munek-munek.
Ya kumpul bojo benjing ten akhirat niku ya tambahi. Ngene ning donya meng ser kelimpruk ngono. Lho nikmat donya ki ngoten niku Bu. Jenengan menawi benjang kok siyos manggen swarga. Niku tambah suwe tambah hayu, tambah hayu, tambah hayu, tambah sip, tambah oke. Ngono lek ning donya ora hayumu ming pirang dina. Tambah tuwek, tambah tuwek, tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek. Nggih napa mboten? Ya lesih enom ngene iki, masyaallah, esemane nratapke jantung. Ki wong lanang diesemi jantunge dredeg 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 dredeg, lirikane nganti medhoke kolor. Ki wong lanang dilirik kolore pedhot. Lha kuwi resih enom, bareng wis sepuh kowe ngedep kaca mesem karo ngelirik ya, ngelirik karo mengengeh. Lho ningali ayang-ayange dhewe iso keplayu wedi kok. Ki wis kendho kabeh onderdile. Pipi mbiyen ya glowing mening-mening, saiki wis kempong, ompong, dodo mbiyen mentek-mentek, lha saniki ming gari tengere ngono kuwi. Ngelembreh kewer-kewer. Wong dinggoni BH ya mbrosot wae ngono kuwi. Lho wong ning donya ora ngono to. Sorry ibu-ibu, perempuan memang begitu. Perempuan ki umur 15 sampai 30 tahun ibarat bola itu bola yang dipakai main bal-balan. Wih, wokeh sing rebut. Lek umure seh 15 nganti 30 tahun. Kaya bal sing dinggo bal-balan kuwi. Banyak yang memperebutkan. Wong 22 sik akeh pemain cadangane. Neng nek umure wis 30 nganti tekan 40 tahun, wis ganti dadi bal voli. Sing rebut gari 12. Nek 40 tekan 50 ganti meneh dadi bal pingpong. Sing rebut ming kari loro, paling akeh 4 lek maine ganda. Lah nek wis 50 munggah dadi bal golep. Ya wong siji tok kuwi ditempar tayar, ilang bene golek bal meneh. Halo? Sing wis 50. Iya. Wis brosot. Ning donya iki ngono kuwi. Mula ngapunten, kalau cuma 7 tadi rugi. Karena itu hanya di dunia. Maka Bu saiki ngomong ra entuk suwe-suwe, kuwatir kesleo. Semakin banyak ngomong semakin banyak kemungkinan untuk kesleo. Dan itu yang ditunggu-tunggu sama netizen. Halo? Halo? Dilanjut? Oke, saya lanjut yang 7 ini hanya di dunia. Rugi kalau cuman di dunia saja. Maka harus disempurnakan menjadi 10 untuk target akhirat. Nah 7 supaya jadi 10 berarti ditambah berapa? Ditambah berapa? 3. 3 itu yang pertama syukur nikmat, kedua berjuang jadi orang terhormat, ketiga sukses dunia akhirat. Loh niki lah akhirane ya at. Ngene iki ora gampang ngrangkai ngene iki. Angel mulane ya pengen murah bojomu kon ceramah. Piye, celuk kon munggah saiki. Aku tak ngalih Gunung Kidul. Kok tak balekke. Larang murah itu tergantung kualitas. Ngono. Ngeyel lah. Wes. Ngapunten Bu, wong saiki ngomong iku kudu hati-hati. Pertama syukur nikmat, kedua berjuang jadi orang terhormat,
ketiga yakin sukses dunia akhirat. Ayo telu iki diuraikan, waktunya masih 10 menit. Sing rewel omahe sampean pundi mangke kula ampiri. Kula critani piyambak. Alah sing tuwek moh. Sing nawani malah sing tuwek. Pertama syukur. Lho lali to, syukur nikmat. Kedua berjuang jadi orang terhormat. Ketiga yakin sukses dunia. Diulang, pertama syukur nikmat, kedua berjuang jadi orang terhormat, ketiga yakin sukses dunia akhirat. Top, dieling-eling 10. Siapa tahu nanti jadi pertanyaan, yang bisa jawab dapat hadiah sarung cap. Sarungnya dibuka, nambah keluarga. Wes. Ayo, berarti yang pertama, berarti ke-8 ini. Ke-7 nggih? Ke-8. Ya Allah, kok mumet ngene. Yang pertama dari 3, berarti ke-8 dari 10. Syukur nikmat. Ibu bapak, apapun nikmat yang kita dapat, kita syukuri dengan syukur yang benar, supaya kita menyadari banyak nikmat Allah yang kita dapat, agar kita cinta sama Allah, seneng sama Allah. Soalnya rumongso diparingi kathah nikmat. Kalau sudah seneng sama Allah, ndak ada perintah yang berat, pasti nurut, pasti manut. Diperintah mangkat, dilarang mandek, mergo seneng. Nah, di antara caranya yang ada disyukuri. Nikmat pemberian Allah niki lho Bu, diraoske. Jangan hanya sibuk mencari, nggak sempat menikmati, rugi. Orang kok hanya sibuk mencari, nggak sempat menikmati, rugi. Sibuk nyari duit sampai nggak sempat menikmati hasil dari duit yang dia cari. Mbok ra digatekke kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kayak ada orang yang sibuk bangun rumah tapi nggak sempat tinggal di rumah bangunannya itu, tahu-tahu di penjara. Halo? Halo? Dilanjut mboten? Meng sibuk golek duit, neng mboten sempat menikmati duite, rugi. Sibuk golek duit, entuk duit akeh, tukokke sapi. Golek duit meneh ngelumpuk akeh, tukokke sapi meleh. Golek duit meleh ngelumpuk akeh, tukokke sapi meleh. Ngono terus nganti sapine 15 di rumah dhewe. Ya malah dadi buruhe sapi, malah dadi pembantune. Nggih napa nggih? Mang titeni wong model ngoten niku rak luwih bagus sapine tinimbang wonge. Gek sapine resik, saben isuk sore didusi wonge ora kok beradus. Mbah ra digatekke gara-gara ana infak kelilinge kuwi. Nggih monggo jenengan nyemplungi ya nyemplungi ning mboten usah kanthi ngomel-ngomel ngomong. Wong nyemplungi meng 2000 kok ngrameni majelis. Lanjut. Lanjut. Ada loh Bapak Ibu orang yang hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati. Wonten bakul nasi gudeg niku sibuk le dodolan ngelayani pembeli nganti nggak kok bersarapan. Nasi gudegnya laris telas ning piyambake semaput geblak kelenger mlebu ruang ICU. Ya Allah, nikmat pemberian Allah ini mari kita rasakan. Mbah, aku dicuekin, katanya kamu udah lama rindu sama aku.
Kok aku dicuekin? Ngapunten, ngapunten. Mula yen diparingi nikmat niku diraoske. Aja ming ditumpuk-tumpuk. Nggo apa ming ditumpuk-tumpuk ora diraoske. Ana lho wong niku duwite numpuk-numpuk ten ngene bank. Tabungane niku kuatah duwite, mboten diraoske. Mangan wae ngirit-ngirit ora tau nang restoran. Dadi panganane niku kedele karo kacang ijo mentah. Lebokke cangkeme tanpa dipamah surung nganggo banyu putih, mlebu weteng bleng, sesuk metu kan utuh, diumbah. Nggo persiapan dipangan meleh. Gilani. Saking irite embuh. Lho, sampean yen duwite kathah, ngapunten, tumbas kendaraan mobil nggih sing sae. Niku dalam rangka ungkapan kegembiraan, syukur diparingi nikmat dening Gusti Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ku diparingi kenikmatan karo Gusti Allah diceritake ketok-ketokke. Allah. Halo? Duwite akeh ngapunten. Tuku mobil ya sing sae. Mangke lek ditumpaki perjalanan jauh nggih kepenak. Sregep nggo silaturahim, nggo mangkat pengajian, ngono lho Bu niate. Duwite miliaran tuku mobil rego 40 juta. Arep dienggo ora kenek-kenek ngenteni didorong wong sak kampung. Dalane mudhun kae didorong gerutuk-gerutuk gerutuk-gerutuk ambek mobile jentit di starter kelekek kelekek ngenteni buanter le mlaku jentit ngono kae. Gase dipidhuk suarane prokotok dienggo belok lawange buka dhewe ngono kae. Ditarik arep ditutup malah protol. Tangki diganti jirigen. Kenemenan. Bu. Duwite akeh ya tuku klambi sing sae. Ungkapan syukur nang gone Gusti Allah, tuku mukena, sajadah sing sae, nggo salat, nggo ibadah. Tampil cantik di hadapan Allah, ungkapkan ini nikmat pemberianmu ya Allah, aku gunakan untuk sowan menghadapmu. Ngono, mau duitmu lho ratusan juta, tuku klambi kok serba 35.000. Wong kok ngirit. Nggo apa terusan duitmu? Halo? Paham mboten? Duit akeh ya mboten niat pamer. Ungkapan syukur dateng nikmate Gusti Allah. Ngono lho Bu. Sing penting atine ditata. Duite ratusan juta, tuku pakaian rombengan senengane. Ngopo ora diraoske nikmate Gusti Allah? Ngono Bu, ngapunten duwite sampean akeh daftar haji. Kono gek nggo mangkat umroh, ngono Pak. Duit akeh urip sepisan ra duwe pengalaman internasional. Ngutek ning Taman Martani. Urip model apa, Pak? Urip sepisan ora tau ngerti pramugari. Bendina petuk bojomu sing jemburis kuwi. Oh sekali-kali ngingeti pramugari kae. Wah pramugari iki ayu-ayu, mulus-mulus kayak langsing-langsing. Ora kaya bojomu kuwi. Ngono lho, Pak. Halo. Urip sepisan ora tau nginep hotel. Ora tau ngisingno WC metingkring ngono. Lho duitmu arep gopo cobi? Ngapunten, dinikmati, mboten kok krana pamer, mboten, mensyukuri nikmate Allah. Sedekahe ya ora lali. Lho wong ngoten niku biasane ora emanan kok. Ya wong sing ngirit kuwi lho sing biasane emanan. Kanggo awake dhewe wae eman apa meneh kanggo wong liya.
Alasane hidup sederhana, pret, ya pelit. Lho, hidup sederhana ki beda lho ya karo kikir pelit. Ya Allah, ayo disyukuri Bu. Lah mangke kula jenengan nek empun iya ya. Halo. Halo. Langkung-langkung seusia kula panjenengan. Ki wis wayahe ngamalke ayat Quran kae, ungkapan syukur kae. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Niki ya rada pamer-pamer ayat sithik ngono Bu, engko ndak diarani ra iso ngaji. Iki arep enek sertifikat dai. Dadi nek mboten nggadah sertifikat ora entuk ceramah. Lho iso ngaji tenan apa ora? Engko gek maca ayat Quran wae salah, tajwide keliru, mubtada khobar wae ora cetha, nahwu sorof ora ngerti. Akhirnya kita ngerteke ayat Quran nganggo pikirane dhewe, mboten enten dasar keilmuane. Ya wis padha menenge. Lho, iki lek tenggene tembang sing wau kula singgung lir-lir kae Bu, perjalanane awale jeh lir-lir. Kuwi gambarane bocah nom. Ilir kuwi kipas kaya sing jenengan asta niku. Niku gerakane kan horizontal. Ya Allah ngerti pora aku nganggo bahasa ngene iki. Horizontal kuwi tepunge beras ketan, dijladreni banyu, dimbel-mbel bunder, diiseni godhokan kacang ijo kae, diparingi wijen terus digoreng. Oh, nek badokan yo ngerti. Kok yo ilir kuwi gerakane ke samping kae lho Bu. Tingali to wong ngobahke ilir kae rak. Nah iki gambarane wong jeh nom kuwi polahe kaya ilir kuwi, ra karuan polahe, mobat, moncat, ngalor, ngetan, maju, morak, mosak, niba, kalang, golong, jongkir. Ya wis ngono kuwi polahe. Kula sering matur to nganti ngamalke P sak pirang-pirang kae. Biyen ana P4 pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Iki malah P sak pirang-pirang kae. Pergi pagi pulang petang poyang payingan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing beringas beringis pelerak-pelerok penculat-penculot pendelak-pendelik perang-perung prak-prek penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak paketan pulsa pungutan premi wis pira karo-karuan kae. Leh wong kok polahe ra karuan isih nom sing digoleki meng loro jebul apa tandure wis sumilir tak ijo royo-royo karo tak sengguh penganten anyar. Ternyata polahe nganti kaya ilir targete meng loro. Siji tandure wis sumilir tak ijo royo-royo simbol kemapanan ekonomi. Tanaman yang hijau kuat siap panen berarti ini kan makanan urusan weteng. Karo tak sengguh penganten anyar kelancaran reproduksi, tak sengguh penganten anyar semangat penganten baru berarti urusan ngisore weteng. Rene tak sudohke kok iso napa ki lho. Lho polahe ra karuan ki sing digoleki meng loro, urusan weteng karo ngisore weteng. Perut sama sedikit di bawah perut, yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Loh, bocah yang sing nom kuwi polahe meng kaya pitik jago sadurunge diingkung kae Bu. Ya pitik jago ki mulai metu teko kandang nganti mlebu kandang meneh targete rak ming loro. Yen ora golek panganan ya nggodhake babon oyak-oyak dara kae. Entuk pepet-pepet ke pager tumpaki celingkrik gasak jebret mudun gaber-gaber tinggal nyingkre. Halo? Lho wong ceh nomi meng kaya kuwi targete meng tandure wis sumilir tak ijo royo-royo ini kemapanan ekonomi.
karo tak sengguh penganten anyar kelancaran reproduksi. Mula sakniki wayahe kula jenengan aja ming kaya ilir dikongkon dadi cah angon. Ayo angon pribadine dhewe-dhewe. Mulai ujung rambut sampai ujung kaki niki lho dingon. Mripate, kupinge, irunge, lesane, tangane, sikile, pikirane, atine dingon sedaya. Halo. Kula jenengan kedah pinter angon. Mripate dingon aja nganti tumindak maksiat. Lesane dimong, dingon aja nganti tumindak dosa kabeh. Nah, bocah angon kuwi dikongkon napa? Penekno blimbing kuwi. Menek niku mudhun apa munggah? Sing kulino dipeneki lho jawab semangate. Lho namine menek kuwi munggah. Mula urip iki kudu munggah aja nganti mudhun. Munggah derajate terus, aja nganti mudhun. Hidup itu semakin hari semakin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tinggi nilainya, semakin tinggi derajatnya. Ngono. Lah dikongkon menek apa? Blimbing, simbol dari buah sing liringane gangsal. Apa kuwi? Ya rukun Islam 5. Rukun Islam ada 5, Pancasila 5, sholat fardu 5, balonku ya ada. Loh, kalau dikaitkan dengan ayat yang saya baca tadi 5, 1 Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. 2 wa an a'mala sholihan tardahu. 3 wa aslih li fi dzurriyyati. 4 inni tubtu ilaika. 5 wa inni minal muslimin. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki liringane blimbing 5. Pertama, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Syukur nikmat. Rumaos kathah kenikmatan sing diparingke Gusti Allah. Akhirnya remen dateng Gusti Allah. Ya Allah Gusti matur suwun sanget. Tiang kados kula mawon lho kok panjenengan paringi kenikmatan kados mekaten agengipun. Kula lingsem Gusti, malu ya Allah. Orang sehina aku kau berikan nikmat begini besar. Aku ini hambamu yang sering melanggar perintahmu ya Allah. Kalau pagi dengar azan subuh aku nggak pernah datang ke masjid untuk sholat berjamaah. Aku lanjut kelon, ngeloni anak. Coba, aku ini sering melanggar ya Allah, tapi masih kau berikan kenikmatan. Malu Gusti, isin kula lingsem kula. Lambe kula nggih ndremimil seneng ngunek-ngunekke tiyang sing jenengan paringi nikmat terus. Malu kula Gusti. Akhirnya enteng mangke nglakoni perintah. Nomor 2 wa an a'mala sholihan tardahu. Leng nglakoni amal soleh niku estu-estu pados ridhanipun Gusti Allah. Latihan ikhlas. Kula jenengan saben dinten pun baiat lho dateng Gusti Allah minimal kaping gangsal diwaos nalikane donga iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Didikan supados ikhlas. Leng ngamal mligi krana Gusti Allah. Kalau sering sampaikan, belajar dari filosofinya akar. Akar yang bahasa Inggrisnya the oyot. Bekerja keras menembus tanah. Demi siapa? Demi sebatang pohon. Akar rela kerja keras, dia menembus tanah. Bukan hanya tanah yang gembuk, kadang tanahnya keras, membatu. Dia tembus untuk mencari air. Demi siapa? Demi sebatang pohon, agar pohon itu bisa tumbuh, kemudian bermodot,
Aku ora ngerti bahasa Indonesiane modot. Berkembang jere, berkembangi mekar, modot kok. Ya bermodot. Kemudian pohon itu jadi tinggi besar, ada dahannya, ada rantingnya, keluar daunnya, keluar bunganya, merekah indah, jadi buah yang manis dinikmati banyak orang. Ketika pohon itu tinggi besar, kokoh, orang-orang pada memuja betapa kuat dan kokoh pohon itu. Ketika daunnya rimbun, banyak orang yang berteduh, kadang berterima kasih pada dedaunan yang rimbun itu. Ketika bunganya merekah indah, dipuji disanjung banyak orang. Ketika buahnya terasa manis, dinikmati dipuji banyak orang. Sementara akar yang jasanya besar sama sekali nggak pernah disebut. Betul? Tapi akar nggak pernah tersinggung. Dia tetap sembunyi di dalam tanah. Dia nggak pengen bermetungul, berbejedul. Tetap aja dia sembunyi di dalam tanah. Nggak harus kelihatan jasanya. Kenapa? Karena akar sadar kalau dia bermetungul, maka pohon itu akan mereng, doyong. Apalagi akar nampak, akar menampakkan diri, maka bisa dipastikan pohon itu akan tumbang, guling. Nggih napa mboten? Ini artinya apa? Organisasi apapun, lembaga apapun, majelis apapun, tokoh apapun, kalau nilai keikhlasannya sudah hilang, siap-siap tumbang. Yes. Engko sik seorang sarung. Halo. Niku simbol keikhlasan. Padha karo itu bangunan kuat, jelas ada besinya. Nggak ada besinya nggak kuat itu bangunan gedung itu. Tapi besi nggak mau menampakkan diri. Toh orang sudah mengakui itu jasanya besi. Sebagaimana jantung saya yang selalu kerja, saya tidur, saya berdiri, saya jalan, saya ngomong, jantung saya kerja, mengalirkan darah ke sekujur organ tubuh saya. Tapi jantung saya nggak pengen menampakkan diri. Orang sudah tahu kok itu jasanya jantung. Ngono loh. Seperti maaf alat vitalnya bapak-bapak, jasanya besar. Yang hadir di sini ini semua hasil karyanya dia, tapi dia nggak mau menampakkan diri. Ketok sidik langsung mendelep meleh. Wong wis ngerti kok ini hasil karyanya dia. Lono wong kok suka memperlihatkan alat vitalnya, wong edan nih bro. Lho wong kok senengane ngetok-ngetokke jasane, karyane, wong edan. Iki aku kabeh iso bangun aku jasaku, aku ngene. Iki mergo aku ngene. Ya kuwi padha karo ayat sing metungul tadi. Paham mboten? Paham mboten? Ayo belajar. Wa an a'mala sholihan tardahu. Yang ketiga, liringane sing nomor 3, wa aslih li fi dzurriyyati. Ya Allah, baiki hidupku melalui baiknya anak-anakku. Sukseskan aku melalui suksesnya anak-anakku. Ini regenerasi dan kaderisasi. Berharap agar anak menjadi generasi yang bisa memuliakan orang tuanya dunia akhirat. Ngono Bu, setiap orang tua cita-citanya pengen anaknya lebih hebat daripada orang tuanya. Betul? Betul. Ya Allah, orang tua itu pengennya anak lebih sukses dari orang tuanya. Dan itu ciri orang tua yang berhasil. Orang tua berhasil itu punya anak lebih hebat dari orang tuanya. Seperti guru yang hebat itu guru yang punya murid dengan reputasi dan kapasitas melebihi gurunya. Guru hebat, dan guru pasti akan merasa bangga, bahagia punya murid lebih hebat daripada dirinya. Setidaknya ikut mengantarkan kesuksesan dan kehebatan muridnya. Kiai hebat kalau punya santri yang reputasinya melebihi dirinya, kiai top itu.
Makanya nggak ada kiai kok takut disaingi santrinya, itu ndak ada. Nek kiai tenanan loh ya. Seneng duwe santri hebat itu. Mbuh ra dirungokke kok. Padha karo wong tua. Nggak ada orang tua kok takut disaingi anaknya, itu ndak ada. Bangga punya anak lebih hebat daripada orang tuanya. Oke, bapaknya guru TPQ, anaknya jadi kiai. Ibunya guru TK, putrinya jadi bunyai. Bangga mboten ngoten niku? Ngono. Iki wong sukses iki ngono. Bapaknya ketua RT, anak jadi bupati. Aja nganti bapaknya bupati, anaknya belantik wedhus. Contoh lho niki. Wong hebat iki ngono kuwi. Bu. Lanjut mboten? Nah, liringan keempat, inni tubtu ilaika. Mulai taubat kepada Allah, langkung-langkung yen wis sepuh. Fisik dan tenaga sudah uzur, sudah berumur. Uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, gigi satu persatu mulai gugur, panganane mengkali bubur, gaweane di atas tempat tidur, lumah-lumah ning dhuwur kasur, gek nek turu ngoloke senggar-senggur, tur ya bola-bali nglindur, gaweane meng kukur-kukur, ora kuat mlaku ning sumur, pipis wae njaluk diatur, wis cedhak alam kubur. Halo? Wayahe tobat, kathah leh istighfar. Masa tua itu masa untuk menghapus dosa, jangan malah numpuk-numpuk dosa. Lagian orang kalau sudah tua melakukan dosa kuwi ora cucuk. Enake karo wirange iki lho ora cucuk. Umur 85 tahun pacaran. Cobi enake karo wirange kathah pundi? Kathah wirange. Ana pejabat wis meh pensiun korupsi. Yo penake karo wirange iki lho, keh wirange umure 80 tahun mendem. Arep ngombe iso kolu sak tutup-tutupe. Wayahe tobat. Wayahe ninggalke urusan donya. Biasane cekelane donya macem-macem, saiki ganti nyekel tasbih, nggo zikir, nanti puter wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer sundari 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 kae wer wer sunarse sunarse wer wer supiah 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 wer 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 samsiah samsiah samsiah. Wa inni minal muslimin, liringan sing nomor 5, pasrah sumarah dateng Gusti Allah. Wes wayahe kuwi nek wis pasrah sumarah ten Allah niki liringan 5, syukur nikmat. Kemudian yang nomor 2 atau nomor 9, berjuang jadi orang terhormat. Saelek-eleke wong ya pengen dihormati, pengen dihargai, nggih mboten? Apa maneh wong apik, sak nakal-nakale wong ya pengen dihormati, apa maneh wong sing sae. Sedaya pengen dihormati, ora ana wong pengen terhina. Serendah-rendahnya orang kalau direndahkan marah. Sinten mawon nek diece niku mesti nesu kok. Nggih napa mboten? Semua pengen dihormati, pengen dihargai. Mula ngapunten kula sering matur. Kula lek diundang ngaji ten ngene lembaga pemasyarakatan niku sing kula depi narapidana. Sederek kita sing dalan uripe dereng sae, dereng leres nika. Kula nggih tetep menghormati mereka, mereka juga pengen dihormati. Kula leh ngomong hati-hati malahan Bu. Luwih kepenak ngomong ten ngajenge jenengan iki, najan jebret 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 jenengan ora nesu, paling-paling meng digoreng ngono ae. Saiki ora meng trimo digoreng, diliwet, dibubur nganti lembut. Halo? Halo? Kula le ngaji di hadapan narapidana, kula tetap harus menghormati mereka. Kula le matur nggih hati-hati. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang saya hormati, ngono. Cobi kula le jujur tak omongke apa anane. Bapak-bapak, ibu-ibu,
saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan yang keparat. Ora iso mulih aku. Diantemi kursi, diantemi sandal. Mereka juga pengen dihormati. Bahkan kula lek sekali waktu diaturi maringi pembinaan dan lokalisasi, sing kula depi rak wong wadon nakal-nakal kae. Saya tetap harus menghormati mereka, ibu-ibu dan mbak-mbak sekalian yang saya hormati. Lah nek kula ngomongi apa anane? Ibu-ibu dan mbak-mbak sekalian, para lonte-lonte yang sudah lecek, sudah nyenyek juga, para begenggak-begenggak juga, para diumpah-umpah kula. Ngono lho. Ya meng nek diumpah-umpah, lah nek nganti ditawani ya jal. Kok ya tetap yang saya hormati, mereka juga pengen dihormati. Nah kita harus terhormat bukan hanya di dunia, tapi terhormat pula di akhirat. Terhormat di dunia rugi. Apa kehormatan di dunia? Ya ketika masih punya jabatan, ketika masih punya kekayaan, begitu selesai semuanya, nggak ada lagi yang mau menghormati. Gini apa mboten? Yo, dadi pejabat dihormati wong, sembarang diladeni, arep numpak mobil lawang dibukake, koper digawake, sepatu digawake, tas digawake, kacamata digawake. Rumangsa aku wong saya dhuwur pangkate saya keple kok. Nggawa kacamata dhewe wae wis ora kuat. Ayo coba saiki lek wis purna pensiun, sing arep gawake ya sapa, sing arep siap Bapak, hormat Bapak, ya sapa? Ngono lho Bu. Apa maneh gek wis mlebu ning ruang ICU kae uripe mung gari. Ayo ngomong persis. Sapa sing arep menghormati? Maka jangan cuma terhormat di dunia rugi, terhormat pula di akhirat. Sehingga yang ke-10 targetnya yakin sukses dunia akhirat. Dan kesuksesan di akhirat itu disimbolkan dengan mendapatkan ridha Allah, puncaknya masuk surga. Mendapatkan ridha Allah dan masuk surga. Makanya kalau sampean diulangi donga, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami mohon kepadamu ridhamu dan surgamu. Halo? Purun mlebet swarga napa mboten? Pengen mlebet swarga napa mboten? Saestu apapun syaratnya dilampahi, jenengan meng kepengin ning syarate mboten purun nglampahi. Syarat masuk surga pertama mati. Apik kaya ngapa ibadahmu janji urung mati mustahil mlebu swarga. Pengen mlebu swarga syarate ora dilakoni. Pengen mlebu swarga kok wedi syarate. Niku yen ora wong taman martani apa ya ana. Belum syarat yang lain. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Apa kalian mengira kalau kalian mau masuk surga sedangkan Allah belum mengetahui siapa di antara kalian orang-orang yang mau benar-benar berjihad, berjuang, dan orang-orang yang bisa bersabar. Jenengan kedah mau berjuang, jenengan kedah saged bersabar. Mboten nenteng. Halo? Nah itu 10 target dari 7 nikmat yang sudah kita dapat, kita jadikan modal untuk meraih 3 target akhirat sehingga sempurnanya jadi 10 supaya iso surak hore, aja meng awe-awe supados saged bahagia donya sampai swarga. Ngaten sing kula aturaken.